Selamat siang. Ketemu lagi di Oke Asli Kenyot. Ya. Siang ini saya lagi nungguin Cak Budi sama teman-teman sama tim lagi belanja belanja sembako buat kunjungan ke Mbah. Karena hari ini kita mau menuju ke daerah Pati. Patinya Pati pinggir sih, di daerah Sokolilo, di dekat pasar Sokolilo gitu katanya. Bakso hari ini Cak Budi. Nah, kebetulan lagi nunggu. Gue masih nunggu di mobil aja, biar teman-teman sama tim yang lainnya ke sana. Kebetulan lama nggak ngevlog dari vlog yang udah lama-lama nggak update, belum upload lagi. Hari ini bisa upload. Jadi kebetulan semalam kita nginep di Jepara di salah satu teman kita, di Mbak Esa sama Mas Esa sama Mbak Deski Official itu nginep di sana, dan ternyata kita hari ini langsung dari Jepara meluncur ke daerah Pati begitu. Nah, jadi sambil nunggu belanja hari ini Cak Budi liputan di sana, tetap ikutin vlognya Oke Asli Kenyut. Seru-seruan, tetap seru-seruan, tetap gokil, dan jangan terlalu apa ya, jangan terlalu ini banget, sepaneng mas. Nah, sepi kan mobilnya tuh, karena pada belanja. Nah, saya nunggu di mobil aja, udah ada yang ngangkatin. Kalau saya ikut ngangkat, mobilnya mati deh, jadi dingin lagi. Nah, gitu. Jangan lupa buat teman-teman lainnya subscribe, like, share, and comment yang banyak, share ke teman-teman. Jangan lupa ditonton juga, karena dengan subscribe itu tidak merugikan kalian, membantu, dan insya Allah kalian subscribe channel YouTube Uki Official itu menjadikan berkah kalian untuk kedepannya. Amin, insya Allah ya. Terus pantengin, komen buat ide-ide apa, vlog apa ini, vlog apa nih gitu, nggak apa-apa. Nanti insya Allah saya lakuin. Masih jangan lupa Uki Asli Kenyut. Sebenarnya mas saya Uki Kenyut, itu nama panggilan. Tapi ya gitulah. Lebih banyak 80% manggilnya Kenyut. Tapi Kenyut lucu banget, nama saya Kenyut. Oke. Ya, sambil nunggu. Jangan lupa tetap pantengin. Kita nunggu, setelah kita berangkat OTW dari Jepara, perjalanan menuju ke Pati. Nah, kita akan masuk di sana. Sebentar lagi kita jalan. Yuk, kita dua mobil, satunya mobil di belakang sana. Masih sama di sini, mbak mobil sendiri soalnya. Oke, sampai ketemu di lokasi liputan. See you guys. Oke, selamat sore teman-teman semuanya. Nah, hari ini saya sudah ada di daerah Sokolilo, Pati. Tempatnya di daerah Sokolilo. Kita sekarang bareng Cak Budi, Cak Budi ya. Nah, kita tadi Cak Budi sudah kunjung ke rumah Mbak Sulipah. Nah, saat ini saya coba mau nyamperin Mbak Sulipah karena kiat Cak Budi sudah ke sana. Sekarang kita harus menemui Mbak Sulipah. Semoga memberikan doa dan berkah untuk kita semuanya. Assalamualaikum, Mbak. Kula oke, kula perangin ya. Oh, nggih. Nggih. Pak Budi ya? Sanes, kula rencange Pak Budi. Sing apa nukokno sego mau? Mboten. Oh nggih, kula rencange mau. Iki mah terus diceluk Budi mah ngono nggih. Oh, ngoten. Kene kan kene. Oh nggih. Kaya wong Malang apa wong Jepara nggih? Oh, kula tiyang Jogja, Mbak. Eh, Jogja. Nggih. Ya mana iso kumpul. Nggih, kan nggih. Sapa sing rene pisanan mau? Wau sing pesan riki nang Pak Budi. Pak Budi sing gawe iki mau ta? Nggih, terus rencange Pak Budi. Terus garwane Pak Budi. Sing wong wedok loro mah bojone melu rene Pak Budi. Nggih. Sing ndi mau? Sing terakhir iki wau sak Sing rene iki sing Nggih. mau. Sakniki kula rencange Pak lagi. Kowe adine apa kancane? Rencange nggih sing ngancani Pak Budi wonten pundi Apa nggih. dongakno ya, Le? Nggih. Ini dia sosok Mbah Sulipah yang tinggal di Sapa nih? daerah Sukolilo di Kabupaten Pati, di Kota Pati tepatnya. Simbah sehat nggih, Mbah, nggih? Ya, engko aku tak isah-isah mangan yo engko, Le. Nggih. Heeh. Ki engko terus budal kowe. Nggih, niki mengke tasih budal kali Cak Budi kali rencang-rencang Lah sedaya. Kowe engko terus anu diterus nang Yogya no. Nggih, kula saking Jogja. Jogja. Nggih, kepanggih Cak Budi kali rencang-rencang wau, terus mangke ketemu Malang, terus muter sambang simbah. Bojone Pak Budi melu rene no. Nggih wau. Sing rene pisanan wedoke. Mboten, sing terakhir sadurunge kula mriki wau. Oh, sing ngene. Sing ape nukokno segaku. Oh nggih, lajeng bilang jenengan. Ki mah anu terus kok diceluk Ibu Kimah ngono kowe. Nggih. Jadi tadi dari Mbak Lina sudah kesini, dari teman kita ada Mas Esa dan Mbak Eski Official juga udah kesini nyamang Mbak Sulipah. Nah, sekarang saya juga kesini untuk sambang Mbak Sulipah, saling berkunjung, menambah saudara, menambah apa ya, suatu suatu kebanggaan buat saya bisa berjumpa dengan Mbak Sulipah. Mbak Sulipah, Non, kula nyuwun dongane. Mugi-mugi. Kula kan dereng rabi niki. Ape rabi? Dereng rabi. Alen ape ra melek rabi. Nggih pengen rabi, nggih dereng enten jodohne. Dereng Lah nemu jodoh. Kowe mbane nggo rabi iki sing wawasanmu ki desa ngendi? Dereng Dereng. Ketinggal ya. Ning kowe Nyuwun yo dongane. Sampe kepengin rabi. Nggih, ngono. ngoten nyuwun dongane lah, mugi-mugi saged angsal jodoh. Eh, besok nek kowe entuk jodoh, nek kowe ape dadi nganan aku jek urip yo aku ya kabari ya, Le. Nggih. Nek aku jek urip. Nggih. Ora usah tok kene takok Bu Kimah sak wis ngerti ta. Oh nggih. Nggih. Seneng banget bisa berkunjung ke Mbah Sulipah. Kedepannya nanti kita akan juga kunjung-kunjung ke mbah-mbah lainnya yang ada di daerah-daerah kota-kota lainnya di Pulau Jawa. Nggih. Pokoknya mungkin sembah sehat, panjang umur. Ya muga-muga aku dongakno ya, Le. Nggih. Jek nang ngene gemah ripah ya, Le. Amin, nggih. Ya terus kadang aku wis kaya ngene ya tak lakonane ya, Le. Nggih. Wong ngene iki ya ndek kae lehku ngerti ya ana wong tuwa ora trimo. Lah sak duweku kok nggih tak rewang puluh-puluh. Nyapu, Le, tak ndek nambahno. Sing penting niku saged ambekan, saged sare, saged kepenak. Manggo di Padang tak kamu kok tas, Le. Napa? Tas tombo mripat. Oh alah, nggih. Nggih. Lah wis ini ya, Le. Ning ana apotek kok isih enek ra. Nggih mangke cobi nggih. Wis tutup aja nek wis tutup dak. Oh nggih Wis mangke ora lah cobi mawon, nggih. Aku tak titip Bu Kimah. Oh nggih. Nggih. Nggih pun Mbak Sulipah, kula pamit. Iya, ya, aku yang hati-hati ya, Le. Ya, hati-hati. Nggih wis Mbak sehat, bincang ketemu malih. Matur sembah nuwun. Iya. Saged sambang mriki. Iya. Ya, nek menawa aku jare kapan-kapan nek kowe nganu ya takok Bu Kimah ya, Le. Oh, nggih. Menawa. Oh, alah. Nggih, Iki nggawa apa iki? Betone tas, Mbah. Oh, iya. Bareng Mbah nggih. Iya. Wis. Sehat-sehat nggih. Iya. Bareng Mbah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tak isah-isah metu. Nggih. Jadi gitu teman-teman. Setelah tadi dari Cak Budi, Mbak Lina, Mas Esa, Mbak Desi sudah kunjung ke Mbak Sulipah. Pikiran saya bisa ketemu, bisa ngobrol sama Mbak Sulipah walaupun hanya sebentar. Setidaknya itu memberikan inspirasi buat saya bahwasannya seberapapun nanti panjangnya umur kita, seberapapun besarnya rezeki dari kita, seberapapun berkahnya untuk kita semua, kita patut mensyukuri. Apapun itu, itulah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terima kasih, jangan lupa terus ikuti tetap di Uki Asli Kenyet Official dan jangan lupa pantengin terus, like, subscribe dan komen sebanyak-banyaknya di channel YouTube ini. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya selesai juga kunjungan ke Mbah Sulipah di daerah Sokolilo, Pati. Bareng Cak Budi ya, Cak. Terima kasih. Jadi Mbah Sulipah adalah tinggal seorang diri dan tidak bisa melihat atau bisa dibilang Mbah tunanetra. Namun semangat hidupnya sampai saat ini masih terus membara, masih menikmati di sisa umurnya. Semoga Mbah sehat selalu, Mbah selalu diberi panjang umur, murah rezeki. Kita bisa ketemu lagi suatu saat nanti, entah kapan. Pasti kalau Allah mengizinkan kita bisa ketemu dengan Mbah lagi. Ya, seneng banget rasanya, seneng banget. Nah, Mbah tuh tempatnya tinggalnya di belakang rumah ini, hanya nempel di dinding di belakang rumah di belakang saya. Mbak Lina ya, Simbah hanya tinggal di belakang rumah ini ya? Ya, di belakang kita. Ini ya nempel di dindingnya itu rumahnya. Tapi nggak apa-apa, itu hanya tetangga. Mbah sendiri, nggak punya siapa-siapa. Oke, lanjut terus ikutin perjalanan Uki asli Kenyut masih di daerah Pati, dari Pati menyapa teman-teman semua. Nah, itu Mas Esa. Hai. Gimana hari ini? Alhamdulillah saat ini kita juga masih diberikan kesempatan sama Allah untuk berbagi ya, Mas, ya. Iya, senang banget. Senang banget rasanya ya. Alhamdulillah. Senang banget. Itu kebahagiaan buat saya sendiri pribadi, Nyonya, Mbak Lina, Cak Budi, Mas Uki juga tentunya. Oke. Ya, semoga kita selalu diberikan kesempatan sama Allah untuk selalu bisa berbagi sama Amin. siapapun, Amin. dimanapun Amin. ya. Jangan lelah berbagi boy, Mas, ya. Masih semangat terus ya. Semangat. Ikutin perjalanan kita terus, boy, ya. Sip, mantap. Oke. Terima kasih, teman. Sampai jumpa di kesempatan lainnya. Lanjut masih di Uki asli Kenyut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.